iki to ya. Iki nyapo, benda satu-satu. Nyapone. Kowe iki dadi Aku ki sik delok medan. oh iya iya. Wong iki nek ganongan ya perlu pemikiran. Lah kok ganon go angker blagluk gak kena kuwi yo gosok kuwi. Watune kene. Makane kuwi aku ngukur. Diukur sih. Jalan makane. Oh iya. Iya iya. Dikenos beneran. Iya. Jeluk kabeh iki gawe tata cara jeluk-jeluk. Ya kedadang temurang di tangan. Oh, Sapa? cewek cakep sapa kene? Wong tuan rumahe orang ngongkon anu kayang. Sing ngomong sapa? Sing ngomong bapak ibu sekolah nggih Pak Bu nggih. Kok wong tuan rumah iki gak. Tapi kudune masyarakat iki yang ngayomi tuan rumah lho. Bapak Ibu, diwasune bae nggih. Halo, tuan rumah. Kabeh dibake iki iki. Neh ono dibaleni kok. Nggih, Pak nggih. Anu jumlahe damel cakep nggih. Nggih, Pak. Guyu tok. Ayo. Baik. Dijenenge jupuk nggih cangkem ya ngono kuwi. Makane kuwi wong nek jupuk gawe cangkem ngono kuwi. Heeh. Saiki ngene, Dek. Piye? Iki lho. Heeh. Aku kan wis go jupuk gawe cangkem. Heeh. Saiki dhewe-dhewe. Dhewe-dhewe piye kuwi? Kowe atraksi nggo tangan siji. Oh, nggih. Lho kok diganti lho. Masa ya susah ya? Iki lho kuwi kan wis diganti dadi. Masa ya? Iya, Apa 5.000 to nggih? iki jupukne ATM gitu. Iki kok mesti kok masuk tangan siji iki piye? Kayak iki nggo tangan siji ngene lho. Oh iya. Bisa siji tangan siji. Piye Pak nggih? Ya. Piye Pak nggih? Nggih. Wis ngene tok iki. Ayo Mas. Ya ampun Randy. Iki ki wis tak kondangne lho. Saka Paraga awakmu bintang tamu. Bintang tamu matamu. Dino itu lha iki lek ngekekne iki nang dhuwur kok. Wong ki nek arep ki nggo logika. Mindset iki dinggo to. Lah kadhe benak bermasa. Lah nek didok nang nggon aku didok cakotan. Lah nek nggon aku jero rayet dadi cangkepku ngene lho.
Makane kuwi Pak itu anu wae arep muloso lho kowe. Iki anu nggih, iki diwangsuli Pak nggih. Kok go tangan cicik, goblok piye to jene. Ya ampun, masa enrek, kowe iso to? Kowe iso? Tangan. Kok api-api kok. Ya, Wong iki tak warai. oh iya. Logika. Oh iya. Tapi orang gak cangkem berita ada apa-apa jane ya. Aku kan muni piye to, Ren? Aku kan muni piye? Ya piye muni piye? Jukuk nggawa tangan siji. Oh iya. Bener ora? Gamangan ada ya goblok Pak ini. Ya. Lah kuwi berarti masuk kantongmu. Masuk kantongmu. Lah sing jukuk apa? Kowe. Lah berarti teke kowe. Ya wis kamu. Ya wis berarti kowe dileput. Ada suan Pak nggih. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku tak atraksi ke ora apa-apa. Wong inna wa ma sabiri sabiri ora sabiri kita. Kowe mangkat karo sapa? Karo kowe. Lah ya gandeng aku. Oh iya. Dadi balik ning aku. Oh iya. Lah aku mulai karo sapa? Oh iya. Nah, karo aku tak. Bosok. Logika bos. Lah kowe ora mulai karo aku, mlaku. Oh iya. Lah iki dikek sapa berarti? Dekmu wis. Iya, apa? Lepet aku. Ya wis to. Iki kene iki kucil-kucil iki ana. Wis coro-coro iki ora dibuk ana dan joget-joget. Bocah kaya gendit kok iso. Joget. Ayo. Oh. Apa? Nek iki teko-teko dhewe maling kok. Ora ning ngono mosok ganungan kok kira iki. Apa sih? Piye ta? Piye beduke tok aku lho. Makane nek salto ki merem aja melek. Lebihnya orang ketok nang lho. Orang ketok lho. Yo gaya-gaya. Ora di-adewe iki ditanggap. Ngene acarane opo adewe gak ngerti. Gak ngerti aku makane kuwi iki adoh. Nanti keseket lebih. Lah ojo keseket kok. Itu seket dindo wong telu. Iya ngono. Oh lho lho. Bareng iki lho. Oh iya. Acarane apa? Acarane opo kowe ado-adoke. Buka. Salam. Bapak Ibu sedaya mawon nggih. Reokan iki lho nggih. Reokan cangmu yo reokan. Piye to? Acarane iki lho, Dik. Acarane jare reokan. Iki kok goblok. Iki kok ana men, Bang. Ya ampun. Iki sore mana? Acarane apa? Acarane sunatan. Sunatane sapa? Sunatane Pak Ari. Pak Ari, Bang. Piye to? Pak Ari sunat teh ngentek. Nggih, saderepun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sak menika teng sore hari ini
Iya toh. Acarane tasakran kitana dan tegak sinten. Lho sinten? Yo tegak. Yo tegak. Lah yo sinten? Kowe ngerti tak? Tegak sintene piton-piton lho. Oh alah, tak kira teko sapa nah iki yo ora iso. Ono goblok ngono. Iya. Tasakran kitanan Mas Rehan Wira Putra Fatura. Oleh nang maca iki sapa maca iki teko aku lho. Sapa? Rehan Wira Putra Pratama. Kuwi ya toh. Niku sing sunat, Bu. Nggih. Oh siap, Bos. Oh siap, Bos, siap, Bos. Oke, siap. Siap dan iki langsung rapok. Lah, iki sing sapa iki? Rafa Vandra Dian Wiranata. Iya, iya. Dian. Ya ditungake, Dik. Nah, iki lanang kabeh. Sing sunat sing di sunat Mas Dhuwur. Sing Mas Raihat. Nggih. Ingkang pundi, Bu nika? Sing pundi? Oh, sing budul iki. Halah. Budul. Iki lho Mas iki lho. Mas Rehan. Iki nggo sing aran Mas Rehan. Ora tak deloke. Sok. Kabeh tak delok. Ben masyarakat iki ngertos Mas Rehan iki sing di. Nah, ya iki lho. Oh, boten apa-apa didongane dhisik. Lah iya belum. Lemakune wis biasa lho. Wis aku sunat ndi? Sunate di mana? Sunatnya ndi? Dokter apa calak? Calak. Cokotno kiri ae. Lah, aku biyen cokot kiri. Lah ngono aku biyen. Aku dia bedok. Betul. Ya, aku dhewe lagi. Didongane kagem Mas Rehan. Oke. Kenapa ora ket mau iki lho? Bae iki jam masalah matur nuwun lho, Mbah nggih. Mas Rehan matur nuwun ya. Ya. Lah iya. Ya itu. Nah, ya kuwi. Tahu napa tahu kok. Kanjur. Bahkan itu mugi-mugi Mas Rehan wajah pasti ngawasi bahkan ngejam menjadi kuandel itu berberas kok bisa tak? Iya bang kalau berasnya perapatan situ ada peraturannya di sini Mas Rehan manut sing manut karo wong tua ya jangan nakal ya sekolah sing pinter ya kelas berapa kamu? 6 SD. Anu iki didelok oleh ora? Iki mesti cita-citanya tercapai ya. Cita-citanya jadi apa? Oh, polisi. Alhamdulillah. Penting buatan nembak Pak ya. Pak ya ditembak ya. Kadung dadi polisi ya. Ya. Lah sing anu, tegak sinten iki. Oh, bobok. Yang ono kuwi bayang ke dimpeng iki bobok. Aja dini iki, Bu. Iki diterusne dhisik, Dik. Ya, iki yo acarane sik akeh. Bukan sik dadak merak bayang. Dadake ora. Ayo, diterusne dhisik yo. Mas. Dijukuk ki karo gawe topeng. Heeh, topeng dijukuk. Kayak gak cilang-cilung. Ayo gimana itu ae. Ya nabu. Ayo.
piye to piye. Dipun. Oh gak iso. Jane iso lho. Terus piye? Kegedean teliye. Mak yo ngono aku. Kudu. Tunggu kudu. Kok iso. Ayo tak iki dadak kon nuntuni anak dhisik. Allah.